Bibrik Komediun Kebonsari do kumpul terus. Ya, matur nuwun. Kasawahan semono uga. Ya, matur nuwun. Terus sing nonton pirang-pirang terus. Iya. Ya wis matur nuwun ing atase ya kuwi mau ming sawai dhewe iki temokke kelawan bintang. Oh ngono, heeh. Piyayi iki nak payu iki tenan. Piyayi iki nak ketrima iki. Ada penyanyi siji, anu pesinden siji, loro, telu, papat, lima, enam iki coba. Iki kira-kira nyanyi nganti muruh. Kira-kira pira ya nganti muruh. Ayo ming kalah karo patang lagu kaya gegerke jagat to. Elah. Ya. Oke. Kopine anget truk metu ya. Seger ngene iki ya. Wayahe biyen iki ya ngene iki. Janji wancine jam 1:30 paling ora lho, Tru. Ya. Kuwi mesti metu gara-gara. Ya. Ngono. Jogetke mumpung iki sik ya kuwi mau ana campur sarine. Komplit pokoke. Janji calang awake dhewe iki komplit. Oh, komplit. Nek perlu satero barang. Weh, satero barang. Wis apa-apa tenan kok. Nyanyi. Ya. Ora apa-apa, ha? Ya. Nduk Vivi, Agatha, ya. Kawan Nduk Lia. Aprilia, ya. Ya. Jumeneng mangayun. Yo, sepote aja, yo. Kae sabon. Ya. Bareng kepethuk karo bocah kok Kediri kok. Sindenku melok kocloke melok. Kocloke melok. Lah nggih sing melok kok nggur niku Pak. Rezekine mbok melok. Ayo amin. Amin. Jogete mau lak urung. Jogete tetep ditagih Mbak Lia. Tetep ditagih? Oh, emang joget apa? Kadang-kadang sing streaming iki padha kangen karo jogetmu. Gusur malah wis joget bokong ngesemok. Ngantek keringetan barang kok. Ya oke, heeh. 40. Rendro ya, Nduk. Bajing loncat Rendro, tetep tak tagih. Ya. Apa? Bajing loncat. Ya. Kan urung ana jogete mau. Biasane nek awake dhewe iki sore paling ora tari gambyong. Nah. Gambyong. Terus remong. Bajing loncat. Ya, remong. Ya, kok bareng kuwi lagi panyunan. Ya. Ayo, bajing loncat diatur lagi. Gak nggih bawa to. Oh, menika wonten bintang tamu. Sinten iki? Cak Tiwuk. Weh, Tiwuk. Jare mbok ditimbali. Nganten anyar gak iso. Dereng, Pak. Oh, lah yo arep nganten anyar. Menika putune panjenengan. Putu sing ilang nggih niku to. Ya. Momi ngono. Oh, lek Tiwuk dadi manten ki yo minimal yo wayangan lah. Oh iya no. Ya. Aku ki yo gumun. Wong tanggal 17 ki enek wong sanggup ki ora balik-balik ki. Kamangka duwe gawe dhewe cah gendeng kok. Ayo. Ayo. Gendeng niku. Anu Rian Somo iki ora. Tanggal 17 iki kok balekke apa ora? Oh nggih kula duwe gawe kula dadi manten Pak Ing. Lho piye kok. Kok ora nyambat aku. Yo, diaturake. Yo, jogete to ya. Yo. Yo. Ya. Ilo.